Tunjukkan pesonamu. Ayo, sikile rodok jinjet dikit. Oh. Ayo lo, gayane nganggo tiba barang. Ayo iki, budale Jamal iki. Rodok nengah kene le. Tahan panas ya, Dek. Oh. Ayo Anggoro. Ayo Jamal, saya tenanan.
Piye kurang piye. Ayo le, keluarkan kesaktianmu, yuk. Ayo. Ayo gentenan. Sapa iki? Mbah Freki arep melu sauto ora ki Mbah Freki? Ayo.
melocot ora apa-apa, sementing ana. Ayo. Yo! Ya, ya. Yo! Satrio Cirebon Unggah Budoyo. Lagi. Bawa dhewe, bawa. Hop. Pira kuwi? Lah kok digawa dhewe iki piye? Ya itu tadi tutorial mutar otak itu seperti itu tadi ya kawan-kawan namanya. Pira kuwi wonge lho. Lah kayak tambahan Serata meneh lho. Bro. Ayo kayak tambahan meneh lho. Ayo, sembah Nah, nuwun, Pak. Matur sembah Ayo, sing nuwun. urung Ayo ki buri dhewe dereng, Pak. Pak. Nah. Buri dhewe dereng, Pak. Pak. Yang dari Irian Jaya dikasih, Pak. Pak, tukang kendangnya dereng. Pak, tukang Iki sing ten kendangnya kene nggih purun lho, Pak. Nggih, niku penyanyi kula nggih purun, Pak. Wah, malah digawa meneh. Lewat Ayo. belakang, Cak. Heeh. Yo. Iya ngono. Yo. Loh, Pak. Sauto sing tenanan. Abdul. Yo. Tunjukkan pesona. Alah. Wes. Angel. Ayo angel terus. Lah tenan to. Loh. Loh, pakake boyo. Loh. Ya. Tak kira nanti Lagek pakake boyo. pepindo lek wis goyang lho. Heeh, mosok boyo pakake boyo gitu. Alah. Ya kamu Alah. kamu dilecehkan ya? Ayo. Yuk. Ayo Mas. Yuk. Hop. Ayo Arka. Loh, lah kok dhewe-dhewe? Ya kok tak ora iso jajan. Ayo le, bantermu kayak salto yo. Hop. Yo. Terus. Ayo tepuk tangannya ayo. Tepuk tangannya lo. Wah cilik-cilik yo. Duh.
Baris, baris, baris. Baris, baris. Baris panjang. Ya, siap. Ya. Salah dodol. Merah, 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 merah. Oh, hitam. Lah, siapa ini? Anak siapa ini? Anak siapa ini? Kok beda sendiri? Penyusup ini, aduh. Dari Papua, wah, jauh. Iya, itu jauh-jauh bantuan didatangkan dari Papua. Tapi kok kurang gelap? Ya udah digelapin aja sekalian. Baris. Iki lek ra ngene ra do anu iki. Ya, iki kan hari ulang tahun kemerdekaan, ya toh. Ndi genderane? Nah, kae. Ya. Sana Pak, sana Cak. Iki aja muter ae. Ya. Ayo. Iki sikile nyapo? Meneng sikile. Ya padha ae wong kene ya panas. Ayo. Saiki baris ya. Siap. Gerak. Sing bener aja kaya ngono ta. Ayo isi-isine. Aku dhewe yo panas ya, Rek. Aduh. Ayo. Loncang depan. Gerak. Kak madep sing bener ta. Maju jalan. Loh, iki lah. Sik. Bener dol iki dol. Ayo, siap. Gerak. Loncang kanan. Gerak. Lah lak tenan to, kuwi diomongi kok. Loncang kanan iki alon-alon rada ngene sithik ngono lho, rada geser. Ya to. Lah. Hop. Siap. Gerak. Wes. Jajal kesaktianmu sampai sepiro panas kok. Mau dikon gelar karpet ra gelem. Iya toh kemenyek ya. Ayo. Iki memperingati hari ulang tahun yang ke-81 hari kemerdekaan Republik Indonesia ya. Kuwi ketua hormat karo sang bendera merah putih ya. Kepada sang merah putih. Hormat! Gerak! Sing bener dul kowe tak bacok lho dul sing tenanan no. Ayo, no hormat. Meneng sikile. Sikile meneng. Nek hormat iku ora oleh tak bedil lho. Ya. Tegak! Gerak! Mau sayang ngono piye to? Ayo, ton iki kok gak muni ton, Mbok. Garap apa iki? Ayo. Wes. Sikile umup. Iya. Ayo. Balik kanan. Jalan. Jajali, bener ora ngono kuwi. Ya. Ya ngono kuwi. Iki anake Jamal ya ora bener balas. Ayo, Gek dilanjut, Gek lanjut tarik. Ayo.
ngomong. Ayo balapan. Iki jane piye to iku karepe piye karepe? Piye karepe? Mau salto bareng kok pada lari semua. Salto apaan gitu? Ya sekali yang penting salto. Itu yang lain. Biarin lah mereka maraton. Durasi. Lomba dia. Sama aja dah, ayo lanjut. Selesai. Ayo selesai ayo. Yo, tepuk tangan, ayo tepuk tangan sebuah terus. Ayo. Ya demikian tadi kita saksikan bersama tari ganong dari Satrio Sinabdo yang telah menunjukkan untuk semuanya.